kok wae sih nang di muka Apa Pak Pak? halo Halo, andele kopi Pak. mulai dulu Oh nggih, mantul ngeten Bun. Kula mantuk. Nggih. Mantuk kali 2.500. Apa Pak? kono obat lamuk cepetan obat lamuk Obat lamuk. obat lamuk Yuk, ora ono soro. yo Wah, ini sih kayak gini. Gile, Ka ono Pak. mosok toko sak mono kae gak ono kabeh. Apotek kula nambah wetan lho. Kalau kabeh. Aku malah ditakoni ambek sing bakul. Lamun loro apa Mas? Ambek guyu wong iki. Jangkrik. Ka ono. Lah wong tuku nang apotek. Tuku obat lamuk, dudu obat lamuk. Pancen arek Aduh Pak, oh